para tamu kakung miwah putri sumrambah para kadang anen ingkang winengku Suka Basuki kanthi tansah linambaran pepayuning budi rahayu miwah tansah hanyanyadong agunging pangaksana mugi keparenga kula hambuka wiwaraning suka wigatining wicara jarwaning kandha kula kapiji pinangka pambiyawara ing ari kelenggan punika ingkang badhe mratitesaken rancakipun titilaksana adicara pahargyan ing ari menika pinangka Purwakaning Karti mulih purwa madya ngantos wusana tansah manggih rahayu kalis ing rubeda langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken memuji ing Gusti Kang Maha Agung ingkang tansah angrumantahaken panjenengan sedaya saha kula peparing kanthi rahayu tebih saking pambeng punapa-punapa. Mliginipun ingkang hangrasa agami Islam. Sholawat pun salam tansah konjuk wonten ing ngarsa Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun ing yaumul kiamah amin Allahumma amin. Gandeng sampun siyaga sedaya. Sampun siyaga sedayanipun panganten sarimbit sampun dugi ing sasana renengga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim amma ba'du. Mahardikaning tias sih lumentering samudra pangsama ingkang sedaya wau kaparingaken dumateng panjenengan sedaya telah kula katentreman karahayon kawilujengan miwah kabakaswarasan panjenenganipun para pinisepuh sesepuh haji sepuh para rawuh kakung semana putri ingkang pantes tampi pakurmatan lumantar kula kapurih ngaturaken menggah sedyaning sedaya keluarga kepareng kawula matur minangkani sulih pamatur saking panjenenganipun Ibu Jariatun mingkapun sedaya keluarga lumantar kula ngaturaken salam taklim kanthi kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anglarapaken putra penganten kekalih inggih menika Bagus Widya Prasaja sarjana komunikasi ingkang sampun dhaup kalian Roro Ayu Suka Anistiani putri saking panjenenganipun almarhum Bapak Suanan Ibu Jariatun wonten ing ngri kalenggahan menika kawula larapaken kawula pasrahaken ugi sakmangke kawula aturaken dumateng panjenenganipun Ibu Sulastri anggenipun kawula sowan boten mranani saha nerak ing tata krama lumantar kula tansah nyuwun agunging sewu pangapunten dumateng panjenenganipun Ibu Sulastri minggahipun sedaya keluarga. Kawula saha rombongan badhe nyuwun pamit
daya-daya medal saking pasilan kaula pribadi minangkani sulih pamatur saking panjenenganipun Ibu Jariatun miwas daya keluarga estu kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksama. Kalau akhiri wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi tatas titis wijak gamblang datan wonten ingkang karimpin atur panjenenganipun Bapak Darmono minangka sulih saking keluarga Ibu Jariatun. Salajengipun panampi saking keluarga Ibu Sulastri ing kalanggahan punika badhe kasingirani Bapak Nastain. Katur dumateng Bapak Nastain kasumanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Wonten ngarsanipun panjenenganipun Ibu Juwariatun dalasan sagung sak pangiring saduhu ingkang dahat kinurmatan mirunggan Bapak Darmono ingkang minangka dados sulih salira talanging basa Ibu Juwariatun saduhu ingkang kula hormati. Wonten ngarsanipun sagung para tamu kakung Sumawana Putri saduhu ingkang kinurmatan. Kepareng wonten ing mriki kula pun nastain ingkang piniji minangka sulih salira talanging basa saking pepundhen kula pun Ibu Sulastri dalasan sagung sagotra. Ing satemah awit saking kanikmatan Gusti ingkang murba ing dumadi kita saged kempal manunggal kanthi wilujeng datan wonten pampeng. Sholawat dalasan salam kunjuk katur wonten ngarsanipun junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang tansah kacadhong menggah syafaatipun. Bapak Darmono ingkang kinurmatan, sagunging para tamu satuhu ingkang sinudarsana. Hananggapi menapa ingkang kahaturaken Bapak Darmono ingkang minangka sulih salira saking panjenenganipun Ibu Juwariatun. Ingkang sepisan hangaturaken salam kunjuk katur dumateng Ibu Sulastri dalasan sakula wangsa. Lumantar kula katampi kanthi bungahing penggalih ugi kawangsulan kanthi ucapan wa alaika wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kabagas swarasan katentreman kesainan sedaya tansah tumanduk kajiwa kasalira wonten ing panjenengan sedaya awit saking berkahing Gusti ingkang murba ing dumadi. Ingkang selajengipun kala wau kahaturaken hamasrahaken risang pengantian sekalian inggih pun Bagus Widya Prasaja Eskom kelayan Kusumaneng Ayu Suko Anis Setyani AM Kebidanan. Wonten ing mriki lumantar kula Ibu Sulastri hanampi kanthi bungahing manah kanthi renaning penggalih saha wonten ing mriki badhe kagulawentah kados putranipun piyambak. Boten kabedak-bedakaken napa niku putra mantu napa niku putra pribadi. Saha samangke badhe kaparingan sesrepan miturut Idi Widana ingkang lumampah wonten ing tlatah Sikunir Gunung Pati mriki ing pangangkah anggenipun bangun somah
bangun bebrayan agung saged sakinah mawaddah warohmah atut runtut reruntungan ayem tentrem kalamun mapan onten ing sikunir pelalangan Gunung Pati hananging kalamun cumandha onten ing ringin putih hanyumanggaaken dumateng Ibu Juwariatun dalasan sagutra saha kala wau kahaturaken hanggenipun rawuh saestu ngasta mapinten-pinten angsal-angsal utawi ing tampun kahaturaken wonten ing mriki lumantar kula Ibu Sulastri matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan saha mugi saged hangenteng-entengi hanggenipun Ibu Sulastri hangayahi jejibahan minangka hanepi darmaning hasepuh hanamung wonten ing mriki sagedipun namung nyuwun dalasan dedonga marang Allah taala mugi Allah ingkang saged males sedaya kesainan panjenengan kanthi piwales ingkang sak langkung sae jayakumullah ahsanal jayaan khairon kasira kula ingkang kadhawuhan matur hanglenggana awit saking purwa madya dalas wusana kathah kesalahan kekhilafan anggen kula matur mboten namung kula nyuwun lumebering sih samudra pangaksama akhirul kalam wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq ihdinas siratal mustaqim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para pinenenggah ingkang kinurmatan sampun paripurna pasrah tinampi risang penganten sarimbit. Penganten sarimbit badhe kaunjukan tirta wening dumateng Ibu Hajah Sri Miarsih kasumanggaaken. Nggih, sasampunipun ngunjuk tirta wening nun inggih acara salajengipun nun inggih sinduran panganten sarimbit badhe kapacang ing sasana pinajang. Nggih, tumuju sasana panganten sarimbit tumuju ing sasana pinajang. Pengantin kekalih saged langsung kalenggan katur dumateng Ibu Jariatun dalah Mas Bopo bojone sapa nggih kepareng lenggah wonten ing sasana pinajang nggih monggo Ibu Jariatun. Nggih, matur nuwun.
panjenenganipun para pinilenggah kakung putri ingkang kinurmatan. Lumadining titi acara salajengipun nun inggih atur pambagya harja dumateng Bapa Nasikun wedal kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula panjenengan pun pinaringan izin lan ridho saking Allah saged pepanggihan muwajahah kanthi sehat bagas kasarasan. Salawat win salam kunjuk katur Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi bombong seneng marem nanggapi rawuh para panjenengan sami ingkang saestu tulus panji kula tenggo rawuhipun. Pramila dumateng keluarga pisan Ibu Jayatun sagung keluarga lumeber pangombyongipun sedaya kepareng Ibu Sulastri Tolani ngaturaken pambagya wilujeng. Wilujeng tindakipun, wilujeng lenggahipun, mugi panjenengan saged lenggah kanthi eca lan sekeca. Ingkang saged katuraken, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pungkasan nun inggih hastungkara utawi pandonga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Purnaning hastungkara utawi pandonga pratandha sampun paripurna lumajining titi acara ngunduh mantu ing ari punika. Ananging Ibu Sulastri badhe paring pakurmatan dalah hiburan dumateng panjenengan sedaya dumateng kadang anem kasumanggaaken. Buat pengantin baru duduk berdampingan, hati terasa malu, bunga-bunga indah turut menyaksikan yang kunjung datang memberi doa restu. Semoga bahagia sampai anak cucu hidup
yang perdana Katulistiwa Musik ya, kita bareng bersama Pendawa dan juga didukung audio luar biasa dari HK Audio ya. Gak apa-apa. Wow. Oke, sugeng enjing Om Koro. Sugeng enjing menuju siang jeng Oke. salsa. Spesial ini buat keluarga Besan dari Berkas Ringin Putih, betul, Kabupaten Oke. Semarang. Juga selamat penuh hidup baru buat Mas. Satu tembang yang cantik-cantik dulu. Oke, juga nanti. Semoga salsa Katulistiwa. Satu tembangnya adalah yang kangen. Dan juga terima kasih untuk bos Pendawa 7 Gunung Pati yang telah mendukung peran dari keluarga besar Ibu Sulastri Sewande. Layang wes tak tompo wingi kuwi, wes tak waca apa karepe atiku. Terenyuh ati iki maca tulisanmu, ra krasa netes Allah ning pipiku. Umpama tanganku dadi suwi, iki uga aku mesti enggal bali. Ning kepiye maneh menyeka kahayanku, cah bagus antenano tekaku. Spesial sama Rama itu sapa wong sing ora kangen, adoh bojo pengen turu angel merem. Rama itu sapa wong sing ora trenyo, laku pedo sawetara pengen waduh. Percaya aku kuat no atimu, cah bagus antenano tekaku. Umpama tanganku dadi suwi, iki uga aku mesti enggal bali. Ning kepiye maneh merga kaharanku, cah bagus antenano tekaku. Katulistiwa Musik HK Audio Pro Wes bersama keluarga besar Wiringin Putih Berkas. Rama itu sapa wong sing ora kangen, adoh bojo pengen turu angel merem.
Satu tembang yang cukup baru nih Ya, ya. baru. Ini baru tayang di YouTube ya Baru ini ya. tayang Macam di YouTube langsung diminta. ini spesial buat Mbak Manten ya ini ya. Oke, satu tembangnya yang diminta ada sabar. Sabar itu ada artinya Om Koro. Betul, Sinau bareng artinya. Iya, ini spesial buat Mbak Manten dan Mas Manten ya. Ini spesialnya satu tembang HK terbaru. Audio Sound System. Oke, yang diminta ada sabar. Tak kira itu sabar itu nama orang Om. Tak kira ya aku ramu dengan Iya. malah saya belum nyimak dulu lagu. Iya, saya juga baru nyimak tadi pagi nih. Luar Sambil biasa. dicoba ya. Kita coba ya bersama Oke. Katolistik musik. Terbaru bersama Katolistik spesial untuk berkas punya keluarga besar Pesan Salsa. Mbak Anis ikut nyanyi Mbak Anis, ada liriknya. Monggo. Ayo sini. Ini kakak. Sini Mbak. Ada liriknya, boleh sini. Oh ya. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. So